Wilayah Medawa Kabupaten Kediri ki mengko menyang Malang. Ini kelingan wit duren kiri jalan lur. Ceritane wis suwi beberapa nek 10 tahun kepungkur lur. Aku kan liwat dalan aku ngarep rono. Lah ono duren ceblok, mbuh wite sing nyeblokne sing ndi kan enek wit loro kuwi. Tak jupuk lur. Lah kok karo wong seberang jalan, kanan jalan dadi duduk sing duwe wit. Kok dijak saka Medawa neng kandangan liwat Banaran kuwi ana alase jati cukup dawa. Yen kene ya ana alas tapi gak dawa-dawa kaya ki mau lur. Terus sing akeh kene iki persawahan. Di satu sisi memang anane lahar kuwi menghasilkan materialan mulai pasir, krikil, grasak, watu antara kampung karo pengusaha. Belasan jumlah warunge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Pertigaan neng salah siji lokasi neng Desa Medawa, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Kediri dulur-dulur. Cedake SMP Kandangan 2. Lagi SMP-ne lur kiri jalan. Warna ijo pagere. Dina iki dulur-dulur takjak jalan-jalan cukup panjang lur perjalanane bakale saka wilayah Medawa Kabupaten Kediri ki mengko menyang Malang terus balik meneh nang wilayah Kediri. Oke. Desa Medawa Kecamatan Kandangan Kabupaten Kediri Jawa Timur. Kingko ngliwati Desa Melancu lur. Yen liwat dalan ki aku apa jenenge ono bab sing gak iso lali lur. Engko tak critani sambil jalan-jalan lur. Ki dalane mudhun terus lur bakale. Mergo awake dhewe pancen ke ketinggian Desa Medawa mau. Desa Medawa kuwi salah siji bagian saka Kecamatan Kandangan. Paling pinggir wis ana ereng-ereng Gunung Anjasmara lur. Wah nek jembatan rusak lur. Dadi Desa Medawa mau sing bagian ereng-ereng Gunung Anjasmara kuwi berbatasan karo wilayah Kecamatan Wonosalam Kabupaten Jombang lur. Oke, perkampungan, persawahan, terus wit-witan yo sik akeh lur, nyenengake banget. Pancen daerah Kediri sing cedhak karo Malang kuwi situasine yo meh padha karo Malang lur. Hawa-hawane, wit-witane ki awake dhewe wis masuk wilayah Desa Melancu lur. Desa Melancu kecamatane lagi masuk ya masuk Desa Melancu lur. Ana perbatasan Tugu mau, Kecamatan Kandangan Kabupaten Kediri. Akeh wit duren lur kene iki ya termasuk Medawa mau kene iki ya akeh. Dadi wilayah Kandangan sing ana kakine Gunung Anjasmara kuwi cukup
akeh wong menanam durian, Lur. Lah aku yen liwat kene kelingan wit duren kiri jalan, Lur. Ceritane wis suwi beberapa nek 10 tahun kepungkur, Lur. Aku kan liwat dalan aku ngarep rono. Lah ono duren ceblok, mbuh wite sing nyeblokne sing ndi kan enek wit loro kuwi. Tak jupuk, Lur. Lah kok karo wong seberang jalan, kanan jalan dadi duduk sing duwe wit. Kok dijaluk to, Lur? Ya mergo aku wong adoh akhire tak wehne. Padahal lek pomone keceblokane ya nyor tenan. Suwi, Lur, kejadiane tapi gak iso lali aku. Wong ana duren ceblok. Tak temu. Lek sing njaluk sing di omah ra apa-apa, sing njaluk ki wong seberang jalan ngono lho. Kere. Oke, Lur, kita lanjut perjalanannya sik bakal dawa, Lur, sing sabar karo cerita-cerita. Dadi wilayah kene iki ya wilayah nggonku Mbulang Blagrak mulai awal tahun 2000-an, Lur. Perjalanane yang dibanding karo saka Medawa mau menyang Kandangan iku rada mirip, Lur. Cuma yen saka Medawa ning Kandangan liwat Banaran kuwi ana alase jati cukup dawa. Yen kene ya ana alas tapi gak dawa-dawa kaya ki mau, Lur. Terus sing akeh kene iki persawahan, kebun lan perkampungan, Lur. Ki sawetara isih tetep ana desa Melancu, Lur. Neng desa Melancu iki sakliyane duren kuwi uga apokat kuwi lumayan. Terus anu, Lur, nang gone salah siji dusun yaiku dusun Slumbung desa Melancu kuwi ana komunitas Hindu, Islam, Kristen, Katolik hidup berdampingan. Jadi rasa toleransi beragamanya cukup tinggi. Pancen neng wilayah Kandangan sisih wetan kang ana sekitar lereng Gunung Anjasmara termasuk desa Melancu iki. Dadi neng desa Banaran, desa Medawa lan desa Melancu kuwi komunitas agama Hindune cukup gedhe. Akeh pura-pura sanajan ora gedhe nemen sing dibangun nggo panggonan ibadah, Lur. Yen neng dusun Melancu iku tepate neng dusun Slumbung, Lur. Dalane alus, Lur, lumayan aspal. Terus lalu lintas sepi dadi yo penak tinggi jalan-jalan. Apa mergo ana jembatan sing putus mau dadi mobil gak iso liwat. Hawane seger, Lur, ora wadem tapi ya ora panas. Yen dingge apa sepedaan santai-santai ngene enak banget. Ditunjang apa wit-witan kang isih hijau. Mbuh kimang lalu lintas kok sepi banget, Lur, ya. Apa mergo dina Jumat, dina libur, Lur, ki mau hari buruh. Wah, ombo banget, Lur, desa Melancu iki. Ora beda karo desa Banaran lan Medawa, wilayah ombo-ombo.
Lah kene perapatan lur, yen menggok ngiri kuwi tembus kandangan dhisik ora langsung pare lur. Mbuh yen lurus nandi iki enek arah Malang menggok kiri. Aku koyoke rong tau liwat dalan iki. Dicoba saja lur. Lagi arah Malang iki. Muga-muga dalane menantang munggah liwat gunung neh ngono luwih jos. Yen iki awake dhewe lek gak kliru wis masuk wilayah Kasembon lur. Cuma aku gak ngerti desane apa iki. Wilayah Kasembon Kabupaten Malang. Kecamatan kang berbatasan langsung karo Kecamatan Kandangan Kabupaten Kediri. Oh iya lur, ngarep iku wis jalan raya Kediri Malang lur. Jalan raya Kasembon sisih pinggir lur, durung pusat kota. Ki awake dhewe ngiri engko lagi teko pusat kota Kecamatan Kasembon. Wis yen dalan raya Pare Malang ku wis jos lur. Wis cukup gede terus alus. Amarga ya jalan provinsi. Beda karo kahanan tahun 80-an lur, zaman aku sik kuliah nek UM biyen niki Malang lur. Dalane gak sampai ya separo niki biyen, terus aspal tapi rusak-rusak bergelombang. Yen numpak bis Kediri Malang zaman iku rasane weteng koyo diantrok-antrok pemeneh yen wis mulai mlebu ngantang lur, ngantek Batu kuwi weteng koyo dikocok. Yen ratahan mesti mabuk zaman itu. Ki mulai memasuki wilayah kota Kecamatan Kasembon dulur-dulur. Pusat kota Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Ngarep kae kiri jalan kan pom to lur. Lah kene ana pertigaan ki awake dhewe menggok nganan lur, engko bakal tembus wilayah Kecamatan Kepung Kabupaten Kediri. Ya sik tangeh lur, luwih adoh timbang kok kene nang Medawa mang jarake saka kene menyang Kepung. Ki sanajana awake dhewe arepe masuk jalan-jalan desa lur, kuwi aspale ya lumayan, cuman ukurane jalan rodok cilik lur.
bar kampung iki engko perjalanan didominasi persawahan lur. Kingko awake dhewe bakal ngliwati kawasan desa wisata Mbayem dulur-dulur. Kene iki persawane yen pas ditanemi pari ngono kae buwareng beh ketok ijo lur wombo ngono nyenengake banget. Liwat dalan ki ora kena ditung lur mulai awal tahun 2000-an. Wis sering liwat kene, cuma biyen dalane angel terus akeh sing rusak. Yen saiki 90% alus. Ki lur ngiwonengen pari wis arepe panen, warnane wis kuning keemasan. Kene iki yo wilayah Desa Mbayem kuwi ana perbukitan lur, dadi yo suasanane asri, terus hawane rada adem. Iku ngarep gapurane masuk Desa Wisata Mbayem, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Amba lur yo an desane. Wis pokoke amba banget Desa Mbayem ki. Didominasi persawahan lur. Bar Desa Mbayem awake dhewe bakal teka desa paling pinggir saka wilayah Kecamatan Kasembon yaiku Desa Pondok Agung lur, diluk maneh. Iki lur gapurane awake dhewe masuk Desa Pondok Agung, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Iki dalane ganti cor lur. Beh 20 tahun yang lalu lur dalan iki rusak amoh awal tahun 2000-an. Saiki nang desa-desa ora nang Kabupaten Kediri, Kabupaten Malang, alhamdulillah dalan-dalan wis nyaman lur. Desa Pondok Agung iki uga salah siji desa favoritku lur. Kiri jalan iki SMP 2 Kasembon lur yen gak kliru. Mergo nang kene ana kawasan atau papan favoritku yaiku Dusun Mendalan lur. Desane Pondok Agung. Saka pusat Desa Pondok Agung nang Desa Mendalan iki adohe pol-polan lur berkilo-kilometer. 8 kilo enek lek gas alah.
ya enek sing rusak titik iki lur. Jane gampang kok supaya dalan ngene iki awet, aspal utawa cor. Pokoke aja oleh diliwati truk materialan utawa dam truk lur. Yen diliwati truk-truk ngono kuwi wis amoh, gak usah nunggu suwi. Protelon to pertigaan Desa Pondok Agung, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Yen lurus kuwi arah Desa Mendalan kaya sing wis tak critakake mau lur. Ya mesti liwati beberapa desa. Dadi bar Pondok Agung ku ana dusun Bocok, terus ana dusun Rekesan, terus enek dusun Gobet, terus dusun Mendalan. Mergo ki tujuanku nang Kepung terus mulih ade menggok nganan lur. Kuwi enek banner ditulisi dam truk dilarang masuk. Mergo apa? Aku ngerti sejarahe, pancen sering liwat kene. Dalan iki lho sing diliwati awake dhewe iki koyok-koyok diaspal amoh ngene gara-gara diliwati truk materialan. Apa meneh yen wis nyedaki nang gone pembangkitan tenaga listrik Siman lho engko wis koyok-koyok gak tau apik dalane. Engko tak sepil dilungkas. Ngarep kae lur, kita gerbangnya kuwi pembangkitan listrik tenaga air Siman dulur-dulur. Ki ana hubungane karo pembangkit listrik tenaga air Mendalan dhuwur lur. Ya lumayan, hasilnya ya ribuan megawatt lur. Iki lho lur, dalan sing diliwati ade iki lho bobrok terus. Pancen awak dhewe dilungkas kan teko Kali Lahar. Lah Kali Lahar kuwi salah siji sumber materialan pasir, grasak, watu kang mesti bae bakal diliwati truk-truk gede utawa dam truk kang ngemot materialan mau digone-gone tujuane. Jadi sekitaran Kali Lahar ngene iki wis dalan-dalan mesti amoh. Kudune ya menurut pendapat pribadi. Pemene pengen dalane gak amoh ya dicor kuat terus dibantu karo pengusaha materialan mau. Lele gak ngono ya nyonyorno sing apa kampung-kampung diliwati wis kena bleduke, dalane ra tau apik. Ki lur Kali Lahar sing tak omongne lur. Di satu sisi memang anane lahar kuwi menghasilkan materialan mulai pasir, kerikil, grasak, watu. Tapi di sisi lain yaitu mau merusak ratan yen gak ditoto utawa gak ono kerjasama antara kampung karo pengusaha materialan mau. Yen nenek kerjasama dalane kan iso dibangun cor sing apik. Dadi diliwati dam truk barang kuwi panggah awet ora terus akhirnya memet kaya ngene iki. Engko dalane ade rada angel lur, sekitar setengah kilometer nuju Bendungan Siman lur. Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Saiki awake dhewe mlebu Kediri maneh lur. Kali Lahar mang bates antarane wilayah Malang, Kecamatan Kasembon karo wilayah Kabupaten Kediri. Desane Siman iki lur, Kecamatan Kepung. Iki lur banyu buangan saka PLTA Mendalan terus PLTA Siman mau kanale utawa kalenane iki kang akhire engko bermuara nek gone Bendungan Siman lur. Iki wis setengah kilo lur kira-kira dalane kaya ngene iki. Makadam iki ya numpak motor metik kok sing saiki tak tumpaki weh nyonyor lur.
Untunge ora pati dawa, muk setengah kilometeran kira-kira. Lah ngarep ngrumbul-ngrumbul kae lho lokasi waduk utawa Bendungan Siman, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Gedhe lur bendungane, wong debit aire sing mili bendina ya wis kaya ngono kae. Dadi butuh waduk kang cukup gedhe. Waduk iki menurut ceritane iki wis enek kae jaman kerajaan Kediri lur. Cuman aku gong ngerti info sing akeh bab iku. Iki warung-warung lur sekitar Bendungan Siman. Biasanya akeh wong mancing yo an. Terus nek titik-titik tertentu diwehi dam lur, dingge buangan, air buangan nggih dibuang terus nggih mengairi sawah-sawah kang ana sekitar waduk iki lur. Khususe nggo wilayah Kecamatan Kepung dan sekitarnya. Iki lho nek wong mancing rada akeh. Iki banyune pas akeh lho iki. Cuman waduk iki memang gak iso bening banget lho. Dikelilingi bukit-bukit lan gunung lur. Sisih kidul Gunung Kelut, sisih loretan Gunung Anjasmara yen gak kliru. Paling jarak sing ditempuh awake dhewe mau mulai Medawa sampai kene ya sekitar 30 kiloan lur jarake. Butuh waktu ya sekitar 45 menitan lur. Soale sakwise metu saka Kasembon Bayem mau terus nang nggone Pondok Agung mulai dalane kan rada angel ngene iki lur. Kene iki lur sing bagian rame, akeh warung-warunge belasan jumlahe. Yen dina Jumat, Sabtu, Minggu kene iki rame banget lur. Salah siji sarana pariwisata alam ing wilayah Kepung kang cukup recommended lur iki. Kene iki lur sing warunge paling akeh. Belasan jumlah warunge. Terus panggonane yo cukup resik lur. Kesadaran masyarakat akan kebersihan kudu terus ditingkatkan, sementara pemerintah harus memberi tempat-tempat sampah yang lebih banyak lur. Yen gak ono tempat sampah terus piye? Kon gua nek ndi sampahe? Ki lur tak leren sedilut ae karo njikuk foto-foto Bendungan Siman lur. Apik lur, saka titik-titik tertentu. Oke dulur-dulur, sawetara video bakal tak akhiri sakmene dhisik, ning aja kuwatir bakal ana video-video liyane. Wassalam.